Misale sampean iki genggam barang, genggemane sampean buka barangnya itu bakal apa? Rogot, merosot. Kok iso merosot ning isor? Piye ya? Ya keblok. Ana daya tarik menarik. Aja kemoncolen sampean iki. Wis jawane gravitasi iku ah. Daya tarik bumi. Ngarani gravitasi ae kok mbulet. Pancene kowe iki wong kowok. Tak critani yo, gravitasi kuwi panganan apa to? Ben lancar ngomongmu. Lah yo jane gravitasi ki apa to? Lek diarani enek yo enek, lek diarani renek yo renek. Terus sing nemokne gravitasi pertama iki sapa to? Lah mbiyen lek sadurunge ditemokne apa menungsa do mumbul kabeh ngono ngleyang ngono paling. Makane mbiyen enek dijarene pendekar-pendekar kae mumbul ngono ki apa jaman sik urung ditemokne gravitasi ya. Terus bareng ditemokne gravitasi terus do nemplek kabeh ning lemah, ra iso mumbul-mumbulne kayak ning film-film kungfu ngono kae ya. Berarti gara-gara penemu gravitasi iki malah menungso ra iso mencolot dhuwur ya. Kocok. Alah. Perkara ilmu gravitasi iki ditemokne ne sakjane urung suwi ning jaman pandemi kae. Tapi duduk ning pandemi Covid-19 kae sing kedadene tahun 2020-an kae, utuh iki pandemi ning jaman atusan tahun yang lalu ya. Tepate ning tahun 1600-an nih. Dadi ning jaman semono iki ya enek pandemi lho ning Eropa kono. Khususnya sing kedadiane ning Inggris ya. Iki disebabne oleh wabah penyakit pes iki. Nah, gawe menghindari penyebaran pes lebih jauh, kabeh fasilitas umum kan ya ditutup. Termasuk sekolah lan universitas ya do diliburne kabeh. Termasuk sekolah si ISKA iki ya. Mahasiswa 20 tahun yang kuliah ning ngene kutha London kono. Dadi amarga pemberlakuan PPKM iki si Iska dan teman-temane iki do diulihne ning kampunge dhewe-dhewe. Jan persis yo ambek jaman pandemine dhewe kae. Cuma bedane lek umume menungsoe selama liburan pandemi kae kan padha gabut yo. Do dolanan online ngono kae, Facebookan apa dolanan kripto utawa NFT. Nah, lah kok si Iska iki malah mompeng to, dolanan lato. Dasar kowe. Lah ning jaman kuwi lho arep nyapa? Arep main PUBG durung enek HP. Arepe blonjo online ya durung enek internet. Nonton Netflix ya durung enek listrik lho. Kabeh peralatan kan sik serba primitif to semono kuwi. Isone ya mek kataman maca buku karo ngladik melakukan penelitian-penelitian apa ngono jenenge mahasiswa. Saonone buku diwaca lan akeh ilmu iki dipelajari lan dipraktekne. Hasile maut Jess. Ning masa karantina kuwi ya lah kok si Iska malah berhasil menguak rahasia ilmu lato-lato to. Sumpah. Tapi ora mung iso main iki lato-lato, menungso sitok iki iso uga ngitung kekuatan sing dibutuhne gawe menggerakkan lato-lato. Iso ngitung kecepatane bale lato-lato, iso njelahne arahe gerakane lato-lato. Pokoke iso jelasne hukum fisikane lato-lato kuwi. Ya kuwi sing dirangkum dalam ilmu sing disebut sebagai teori lato-lato. Ngawur, teori gravitasi. Lah kowe ngerti teori gravitasi, kowe bakal iso main lato-lato sing pentole iki ora mung teko bal plastik tok. Nanging pentole iso gak ganti gawe roket ya, iso gawe satelit, bulan, meteor, planet sampai matahari. Pengen roh ora? Ya su. Sakjane iki sapa to sing pisanan ngarani menawa benda ceblok ning ngisor kuwi merga pengaruh gaya gravitasi. Lambene sapa sing nyebut kata gravitasi pertama kali iki? Selain Hanif. Ya lambene wong Yunani. Soale dalam bahasa Yunani iki ukara bobot utawa berat kuwi disebut sebagai gravitas. Tapi ora merga kuwi, tapi merga miturut catatan sejarah. Wong sing pertama kali berusaha nerangke fenomena gravitasi iki ya wong Yunani kuno. Yaiku si filsuf terkenal kae sing jenenge Aristoteles. Kowe mesti tau krungu iki saking kondange. Padahal wong iki uripe ning jaman kuno sawetara 384 sebelum Masehi. Saiki tahun 2020. 2000 tahun kepengker ning jaman nul iki dhek wis urip 300 tahun sadurunge. Yo, dhek iki ngekeki pernyataan perkara gravitasi kuwi ngene. Jarene saben benda duweni panggonane sing alami. Contone kaya watu, kayu, wesi kuwi panggone memang ning lemah. Dadi cebloke ning lemah. Lah misale udara terus api kuwi panggon alamine iki ning langit. Dadi ya cebloke munggah ngono. Nah, pernyataane sing terkenal ngene. Jare barang sing luwih abot iki cebloke ya luwih banter ketimbang barang sing luwih enteng. Ngono. Iso ngomong ngono kuwi entuk wong sing teko ngendi to? Ya ngarang dhewe, lah arep piye?
Wong ning jaman kuno ya durung ono cara-cara gawe nindakne penelitian ilmiah to. Dadi ya kesimpulan ngono kuwi teko hasile meres uteke dhewe tanpa melakukan penelitian. Dadi iki mek teori nyel ya, iso jelasne nanging ora iso ngowe bukti. Tapi kuwi aja ngremehne model-model ilmuwan ngene iki lho ya. Kowe ngerti apa ora? Sing digelari sebagai ilmuwan terbesar abad iki ya sakjane ya murni ilmuwan teoritis lho anggitmu. Sopo wong iki? Ya engko tak sepile. Nah, balik ning hipotesise Aristoteles iki mau. Pernyataan ngene iki ora enek sing iso mbantah. Ya dadi dipercaya sebagai kebenaran ning jaman kuno. Sampai akhirnya ning jaman pencerahan, jaman sing kaya disebut ning pengajian-pengajian kae lho. Sing jare meninggalkan jaman jahiliyah mlebu ning jaman ilmiah. Lah ning Eropa kono iki terjadine ning sekitar tahun 1500-an ya. Iki ning jaman sing disebut sebagai jaman Renaissance. Ning masaku iki akeh wong-wong pinter sing bermunculan. Ya contone iki sing terkenal banget iki jenenge Pak Galileo Galilei. Iki wong lho. Wong iki lho sing disebut iki jare wong iki lho sing disebut-sebut sebagai ilmuwan modern pertama di dunia. Ya amarga dheweke nglakoni eksperimen lan observasi. Ya mbuh apa bener pokoke ngono terkenale. Pak Galileo iki munggah menara Pisa sing terkenal miring kae lho. Ambek nggawa pentol loro. Sijine pentol teko kayu, terus sijine pentol teko wesi. Bareng teko dhuwur, pentol kayu karo pentol wesi iki diculne bareng. Nah, teko kejadian kuwi ditemokne menawa barang abot lan barang enteng kuwi tibake kok kecepatan cebloke iki kok padha bantere. Terus akhirnya mendarati ning lemah ya bareng akhirnya. Ora kaya pernyataane Mbah Aristoteles kae mau. Arep Aristoteles ki ngengkel kaya apa wis dibuktekne ambek Galileo. Sorry ya Mbah, pernyataan Anda gugur. Tapi ya ora apa-apa, sains sih memang kudu iso difalsifikasikan alias iso disalahne menawa memang enek temuan sing anyar lan luwih meyakinkan, luwih akurat utawa luwih bener. Ngono. Nah, temuane Pak Galileo iki ya akeh. Selain inovasi teknologi kaya nemu teleskop ngono kan, dheweke ya nemu teori-teori fisika. Contone tentang hukum kelembaman. Panganan apa iki? Engko tak bahas e. Terus enek kira-kira sejaman nambe Pak Galileo iki enek ilmuwan liya yaiku jenenge Pak Johannes Kepler. Kepler ya duduk Pekler. Wong iki astronomer ya alias ahli perbintangan. Ora ngomong gravitasi nanging iso nduduhne menawa pergerakan benda-benda ning angkasa kuwi mengikuti mekanismene alam. Dadi Pak Kepler iki iso ngekeki rumus matematika menawa lintasane bumi lan planet-planet liyane iki ngupengi matahari kuwi orbite berbentuk ora bunder seser tapi elips alias bulatan lonjong. Sik jare nerangne gravitasi mblakrak mbahas jagat raya pisan. Wis to menengo. Ngomongne gravitasi kuwi memang mesti juntrunge sampai membahas jagat raya. Toh bentuke planet-planet kuwi kan ya bunder seser kaya lato-lato. Iya to, nyambung ora? Ya sih, lanjut. Ngomong ae sampai lali aku teko ngendi mau. Wis pokoke saiki moro-moro teko jamane si Iskak kae mau ya. Mungkin ya mergo sirahe sering kepentok buah apel sing ceblok teko uwit kuwi. Akhire iki dhek malah menemukan pencerahan perkara mekanismene gaya gravitasi kuwi. Dhek iki selang pirang puluh tahun nih menerbitkan buku ya. Buku iki lho sing dadi awal mulane permainan lato-lato iki saiki melanda dunia. Nah, ning buku iki dhek memperkenalkan hukum tentang gerak sing saiki terkenal dengan hukum gerak lato-lato, gerak Newton. Isine iki ana 3 poin. Ya, iki sing pertama, hukum sing pertama disebut juga dengan hukum kelembaman utawa istilah kerene hukum inersia. Iki aku seneng iki istilah iki. Iki mau sing terinspirasi teko Galileo kae mau. Jarine iki ngene, benda atau objek sing meneng atau ora bergerak iki akan sak teruse meneng. Masuk. Nah, benda sing bergerak akan terus bergerak terus sak lawase kecuali enek gaya liya sing mempengaruhi. Ora masuk. Ya penjelasane ngene, tak kandhani wae ya. Memang gerak benda sing kedadiane ning bumi kuwi mesti nemoni akeh interaksi ya ambek hal-hal lain. Misale enek atmosfer bumi sing sering menimbulkan hambatan udara kae. Contone misale kowe nyeblokne bulune pitik ambek bal besi, kuwi mesti bulune pitik kaya cebloke luwih keri ketimbang bal besi. Bal besine mesti mak gedebruk ning lemah, lah bulu pitike mesti ngleyang ngono kuwi. Padahal kuwi mergo kena hambatan udara si bulu pitik iki. Kuwi lho sing nggarai Aristoteles lan wong-wong ning jaman jebot mbiyen iki salah mengambil kesimpulan.
Terus contoh liyane misale kaya bal hoki ngono kae ya ning ngene Mester S. Mester S iki kan ya jan luwu nyupol to. Tapi sak banter-bantermu nuthuk. Bal hoki iki bakal mesti mandek. Soale enek gaya gesek ambek Mester S kuwi. Nah, saiki coba hambatan udara ambek gaya gesekan ning Mester kuwi kok ilang nih. Kaya to misale ning luar angkasa kono. Sing ora enek atmosfere lan ora enek permukaan sing diliwati. Bulu pitik lan bal wesi kuwi cebloke lek mesti bareng. Iki wis terbukti ning eksperimen iki. Nah, bal hoki kuwi yo mergo ora nemplek ning lantai es yo bakal mlaku sak lawase. Ngono, makane kedadian gravitasi ning bumi iki memang dianggap ae spesial yo. Ning luar angkasa kono kuwi terjadine secara ideal. Mergo ora nemoni hambatan-hambatan sing enak ning bumi. Ngono. Hukum sing kedua, nah misalkan kowe ngekeki gaya akselerasi utawa percepatan gini objek. Akselerasi kuwi unsur sing nyebabne objek kuwi sing wiwitane meneng malah iso obah. Nyebabne objek sing bergerak kecepatane mundhak utawa nyuda kecepatane. Utawa nyebabne objek kuwi malah ganti arah gerakane ya. Lek ditulis secara rumus matematika ngene. F sama dengan M kali A. Lek diwaca F kuwi gedene gaya utawa kekuatane gaya. Kuwi dihasilkan teko masane benda dipingne percepatan utawa akselerasine benda kuwi. Ngono. Lah lek misale masane gede, gaya sing dibutuhne ya gede gaya gerakane benda kuwi. Sedangkan lek akselerasine iki tambah banter utawa tambah lirih, ya gayane ya gedhekno pisan. Ngono. Saiki kasus lato-lato kuwi, lek ndelok hukum gerak kedua Newton, ning ngene bal lato-lato kuwi enek dua gaya sing mempengaruhi. Sing pertama, gaya gravitasi bumi. Makanya pentole lato-lato iki mesti gondal-gandul ning ngisor. Sing kedua enek gaya sentripetal. Amarga pentole lato-lato iki kan ditaleni bola. Terus bola iki dicekel. Makanya lek digerakne gerakane lato-lato kuwi termasuk gerakan radial utawa gerak sentripetal. Yaiku gerak melingkar ning pusate tali. Iso diitung lho gawe rumus turunane hukum gerak sing kedua iki. Engko diitung keri. Mergo benange kok sentak akhirnya menambahi gaya akselerasi utawa gaya percepatan ngene pentole lato-lato kuwi. Lato-latone akhirnya bergerak mengikuti arah melingkar. Nah, baru setengah lingkaran kok ketemu bal pentol liyane yaiku si pentol B. Dadi pentol A nabrak pentol B. Akhirnya mental malih ning posisine. Lah ning isor ngono mau ya ketemu neh pentol A karo B. Tabrakan maneh akhirnya mental terus munggah maneh terus tabrakan maneh terus ya. Kedadian kuwi amarga mengalami hukum gerak Newton sing ketiga. Sing unine setiap aksi ini menghasilkan reaksi yang sama besarnya, tetapi berlawanan arah. Paham kan gue saiki ngene hukum gerak si Newton iki? Lah, tapi jarine mau iso main lato-lato sing mentole diganti satelit utawa planet-planet. Bener. Ya, saiki ade bahas fundamentale gravitasi ya. Nyapa kok benda iki mesti ceblok ning bumi? Lah menurut si ISKI teorine ngene. Gravitasi kuwi ora merga barang ceblok mesti ning ngisor ora. Gravitasi kuwi ya ora merga ulahe bumi sing nyedot kabeh benda ben nemplek ning awake ora. Ora nek hubungane ambek arah mengisor mendhuwur lan udu ulahe bumi tok. Nanging penyebab utama muncule gaya gravitasi kuwi ya masing-masing benda kuwi. Luwih tepate masane si benda-benda kuwi dhewe. Dadi setiap benda sing duwe bobot utawa massa kuwi duwe kekuatan gawe menarik benda liya sing duwe massa pisan. Dalam kalimat lain, dua benda sing terpisah jarak kuwi duwe gaya saling tarik menarik ke arah pusate kedua benda kuwi. Dadi dua benda iki ya benda sing ceplok ning bumi kuwi karo bumi dhewe kuwi sing disebut sebagai gaya gravitasi. Tak jelasne sik bedane antara ukara massa benda ambek berat benda. Lek massa kuwi bobote unsur-unsur sing membentuk sebuah benda ya. Lah lek berat benda kuwi massa sing dipengaruhi oleh kekuatan gravitasi. Dadi massa kuwi pasti tetep jumlahe. Arep kok timbang ning ndi ae massane bakal tetep. Nanging lek berate kuwi tergantung lokasine. Contone watu sing berate 10 kg ning bumi. Lek kok timbang ning permukaan bulan nih bakal dadi 3 kg abote. Amarga masane bulan kan luwih cilik ketimbang masane bumi. Dadi gaya gravitasine bulan ini luwih cilik timbang gravitasine bumi. Ngono lho. Dadi kedepane guaan ukara berat.
ya ning teori gravitasi iki gawe istilah massa terus lho. Ya, secara lengkap iki unine teori gravitasine Newton iki ngene. Rumus gravitasi umum F sama dengan G kali M1 kali M2 dibagi R kuadrat. F iki gedene gaya tarik gravitasi, M1 lan M2 iki masane masing-masing benda, R jarak antara kedua benda. Lah G iki konstansa gravitasi umum. Tambah bingung, tak jlentrehne gawe basa menungso maneh. M1 kali M2 iso diartekne bahwa setiap benda kuwi tertarik ngene benda liyane amarga duwe massa. Benda apapun kuwi pokoke duwe massa mesti enek gaya tarik menarike. Sing massane luwih gedhe, gaya tarike ya luwih gedhe. Tak takoni we, benda apa sing massane paling gedhe ning bumi iki? Apa ayo? Gajah, piramid, candi Borobudur, gunung, Merautua, kenangan indah, salah kabeh. Sing paling gedhe ya bumi kuwi dhewe. Sak gede-gedene barang sing nempel ning bumi, ora ana sak pro 1000-ne, sak pro sejutane masane bumi to. Makane kabeh benda ning bumi iki kalah gaya tarike ambek bumi dhewe. Akhire kabeh tertarik ning permukaan bumi, alias ceblok ning bumi. Ngono. Terus sepiro kekuatane gaya gravitasi kuwi? R2. Mari memahami tentang sifate massa benda ke mau. Saiki ndelok jarake benda-benda ke mau. Jarake mempengaruhi kekuatan gaya gravitasi ini. Jadi semakin cedek pusat masane antar dua benda ke mau, ya semakin gede kekuatan gravitasi ini. Lan sebaliknya. Konstanta gravitasi umum. Konstanta iki hasil perhitungane Newton gawe menyatukan variabel-variabel massa lan jarak ben iso kompatibel ya lek dihitung secara matematis ngono. Maka jadilah rumus gravitasi umum. Tapi teori gravitasi iki ora cuma berlaku gene lato-lato kuwi tok, nanging iso diperluas maneh sak luas-luase. Kan mau tak critani to, perkara fenomena keteraturan gerak, sirkulasine planet-planet lan benda-benda langit liyane sing wis dijelasne ambek para ilmuwan sing tak sebut mau, Kepler. Nah, muncule teori gravitasine si Iska iki akhire iso ngekeki perhitungan sing luwih akurat lan sing luwih bener. Setiap hitungane gawe rumus Iska iki mesti cocok ambek kenyataan ya. Dadi iso njentrehne kenapa bumi iki muter ngubengi srengenge. Kenapa bulan iki ya muter pisan ngubengi bumi lan liya-liyane. Kenapa emange? Perkenalkan, medan gravitasi. Medan gravitasi iki adalah ruang ing sakubenge objek tertentu sing isih kena pengaruh gaya gravitasi. Jadi setiap partikel utawa benda-benda iki sering mengalami gaya tarik-menarik di antara mereka ya. Makanya benda-benda ning angkasa kae mau do mlaku merga pengaruh medan gravitasi. Kok mlakune munyer-munyer? Iki tak kei jawaban sing gawe perumpamaan. Perumpamaan iki pun ya hasil imajinasine Pak Iska ngene. Ngene iki. Misale adewe iki duweni meriam dengan kekuatan super ya sing iso disetel sakarepe adewe. Nah, adewe iki menek ning pucuke gunung ambek meriam iki. Meriam iki ditembakne dengan kekuatan maksimal. Maka pelurune meriam iki bakal terus bergerak dalam garis lurus loh. Bahkan iso metu teko gravitasine bumi saking kuate. Terus mlaku terus sak lawase. Ngono. Ya wis saiki coba misale ditembakne maneh dengan kekuatan sing cilik. Kedebluk bali ceblok ning cedheke kono. Terus ditembakne maneh dengan kekuatan sing luwih gedhe. Dhuwur bali cebloke rada adoh. Ning kono kae. Ditembakne maneh dengan kekuatan sing luwih gedhe maneh. Bali cebloke waduh ya, meh sampai ngupengi bumi lho. Tembakne maneh dengan kekuatan sing luwih gedhe maneh. Bali iki jan meluncur waduh sampai ngupengi bumi tenan. Ngupengi terus, coblok terus kuwi. Cebloke mbuh sampai kapan? Mergo raruh kuwi disebut dengan gerak jatuh bebas. Nah, saiki gantinen pelurune meriam kuwi ambek misale bumi lan planet-planet liyane. Jadi bumi lan planet-planet liyane iki ya mengalami gerak jatuh bebas ngupengi matahari. Jadi teori gravitasi Iska iki iso ndadekne mekanismene gravitasi ning bumi lan mekanisme ning pergerakane benda-benda langit kuwi sing sadurunge dianggep disiplin ilmu sing terpisah, saiki dianggep dadi ilmu sing padha. Amarga bangsa menungso iki semenjak ngerti ilmu gravitasi sing ditemokne Iska iki, akhirnya malah ngerti sifate gravitasi. Akhirnya iso gawe satelit, iso mbudalne astronot sing munyer-munyer ngupengi bumi kae.
dan lain-lain. Karek siji pertanyaanku. Apa to sing nggarai masane benda kuwi kok iso duwe gaya tarik menarik? Ora enek sing eruh. Kecuali wong siji, si ilmuwan teoritis iki sing jenenge diawali dengan huruf E MC kuadrat. Diwali dengan huruf A ding. Love you up. Ceblok.